Sugeng dalu derek pojok kampung nyopori komane bengi iki karo berita-berita basa Surabayaan. Sing kasil dikelompokno kru JTV teko pirang-pirang daerah nduk Jawa Timur. Aku ning Caca, aku ning Vika derek iki lho pojok kampung bengi iki. Oma pitu nang daerah kampung padat penduduk Bulak Rukem Surabaya kobongan. Loro pelaku Rajapati guru honorer sing dimutilasi nang Blitar akhire isok dicekel polisi. Welasan pasangan kumpul kebo sing gendaan nang kamar kos-kosan nang Ponorogo dicakup Satpol PP. Pojok kampung cendelone arek Surabaya, beritane wong Jawa Timur. Derek oma pitu nang kampung Bulak Rukem Timur entek kopong kemis bengi wingi malah salah siji oma wae ketua KPPS TPS 05 Bulak melok kopong. Gawe mateni muplake geni iku 8 motor kloneng teko Pemkot Surabaya teko nang nggon ketatean. Welasan pasang wong kendaan kecakup operasi nang omah kos mbarek salah sijine polisi Pamong Praja Kabupaten Ponorogo. Mangan kupat, iwake teri, timbangane telat, enten ono beritane, mari iki. Caning welasan pasang wong gendaan kecakup operasi nang omah kos ambek salah sijine polisi Pamong Praja Kabupaten Ponorogo. Rata-rata arek-arek sing kecakup operasi ono nang jero kamar mbarek gendaane. Yo caning berita mamungkasi pojok kampung bengi kita tapi ojo lali follow akun Twitter JTV nang @redaksi JTV mare Facebook nang redaksi spasi JTV kang ngirim informasi saran utawa kritik. Makili sing tandang kawe aku ning Vika, bare aku ning Caca sugeng dalu nedon rimo. Nonton pojok kampung jendelone arek Surabaya saiki wayahe dulur yo nonton pojok kampung beritane wong Jawa Timur. Pojok kampung umum beritane penyiare yo ayu rupane.